Halo, Beb? Kok acaranya sih toh? Oke, siap. Aku tak mangkat kerja sih. Loh, Bu? Lagi nganggo rukuk kok turunan kira apa? Bapak, iki mau pas sampai salat, ujuk-ujuk awakku meriang. Adem panas rasane. Lah mau gak apa-apa toh, Bu? Bapak, penyakit nak teko yang ini ki, gak kabar-kabar. Periksa ya, Bu. Gak usah Pak, kok mari dewi. Apa aku tak ada sama kerja, Bu? Gak usah Pak, sampean kerja lah gak popo. Terus ngene, Bu. Iku nggo istirahat. Kowe kok nama rasa nyambut gawe, rasa umbah-umbah, rasa nyapu, rasa ngepel. Kok aku nak balik kerja wae tak nyangane kabeh. Iya Pak. Dan gue ya rasa masak. Aku nak balik kerja tak gawakno mangan sisan. Oh. Ya wis aku tak mangkat kerja sik. Paling koyok video-video sing lagi viral ngono kae. Ora Pak wis metu, padahal ijek ning jero. Wis metu tenan jebule. Pemakan jebakanku dia. Sepurane ya Pak, aku ngapusi sampean. Aku cuma pengen metu makan-makan karo kanca-kancaku Pak. Soalnya aku pada sampean paling gak mau intui. Oh iya, motornya wis gak ono, arek motorku tok. Berarti wong wis mangkat tenan iki. Kayak digembok bareng. Ini aku juga iso metu. Bu, aku tak mangkat sih ya.